Nuwun sewu kula nuwun sampurasun. Kang Micil saking Sasana Busana menika nggambaraken patih. Nggambaraken patih Pujangga Anom. Iya sinebut Bujangganom. Micil saking kutha Bantarangen. Tumuju wonten ing praja Kediri saplubare nglamar kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Patih Pujangganom kang sinebut Pujangganom. Utusanipun Prabu Raja Kelana Sewandana. Raja kang sekti Mahambara Mirbuti Bawalaksana. Modalipun nggambaraken Senopati. Senopati saking kutha Bantarangen. Hui a e a e a e a e a e. Iya. Kalau sumanggaken sinuwun. Ayo tokno kadep dayamu nger. Hehehe. Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih. Kula sumanggaken sinuwun. Boten katalumen Dinara Patih Pujangganom kang sinebut Pujangganom kaderek dening Temenggung Anom Yuda. Tapi saking kutha Bantarangen kang tumuju wonten ing praja Kediri saplubare nglamar kusumaning jejuluk Dewi Sangga Langit. Kripik gedang kripik telo sak diedang ning katoning padha rata ya, Ger. Dalah. Mar. Kowe iki nek nyokot mbok sing rada rasa ngono gedhe yo, cek gak cepot ngono kuwi. Oke? Nah. Hui. Ah, dicokot ditaleni. Oh, ah. Nah, loh.
Mar. Nek joget iki sing ukele sing rada suwe ngono geni ya kok. Cek. Ukele iki sing rada suwe. Lek joget ki rada maju rene, aja mundur-mundur. Iki jenenge jeto malah mak celuk pret. Pret ngono mang. Bising. Loh. Rada maju rene joget sing sigrak kaya iki. Ngene, Iso ora kowe? Tenan ya. Aja ngisi-ngisini lho. Tenanan. Iki kok enek bintang tamu. Aja sampe ngisi-ngisi ngene. Ora, Met. Iki gandongan versi 2024 yo gentong ngene iki. Malah get umah lho. Piye? Iki lho. Nyapa? Iki versi 2024 yo ngene iki. Yo ngene iki. Biasane gandongane Iki asline dek kapanke ora ngene iki. terus Sarene bodoleh patang dina. Hah? Iki keleken nastar sak rodonge iki. Kowe pengen roh aku? Pengen roh aku ora? Joget. Wingi lak kolu. Joget nang kene sing apik. Joget sik Mar, ora mangan mik, joget. Ayo Tang! Kosek sik disetel kendange kok. Mang muni ra gelem joget. Saiki disetel ngengkel. Rada maju ya, rada maju. ngene lho, Met. Sak urunge joget Dewe pendaut konti wingi lho. apa? Ngene lho. Sak urunge joget jajal perkenalan dulu. Perkenalan dhisik. Kebanyakan yo ngene. Kebanyakan paling insyaallah warga kene lek karo dhewe iki kenal. Kenal. Coba lek sing kuwi. Oh iya, kowe ora tau ya rene ya. Iki perdana lho. Loh, Nek lek daerah. wong nek gak ero Semar berarti gak duwe HP. Loh, lek nyapa? Oh, gak ero Semar berarti gak duwe HP. Oh, apa Semar ki tukang nyolong HP? Iya. Ngawur. Iya toh? Domongi kok. Ngene, awakmu urung tau to main daerah kene. Perkenalan. Ya kenalno sik Mar. Ning Ya, daerah. kenalno sejatimu Nar. Ya. Aku tak joget sik no, Met. Joget sik. Isi-isini kok Kediri lho. Wah, Kediri lho iki, ayo Tang pokok. Weh, double. Iso dipangan nih. Wis, kene saiki kene, tok ben joget sik, ben joget sik. Joget sik. Ayo Mit ya, jajali. Ayo. Tok. Gugung. Bayo, uang potelo jane. On. Wah, siap. Loh. Oh, kasih apa dulu? Kasih. Lha emang budal kok gak gawe katok. Iki katoke sapa mbok gawe iki lho katoke sapa? kowe ki nyapa wong lekas jungkir walik terus tak jalukne tepuk tangan kok malah ngene-ngene iki lho. Kuwi katoke jebol iki. Katok kok suwek, Met. Sing mok gawe katoke sapa iki, Mang? Dadi iki kira-kiranen lho, kira-kira. Oh, bocah. Ben jo suwek. Lomba iki. Lomba. Lomba apa? Salto. Kowe ngejak lomba salto. Lomba apa? Salto. Wani penggayaanku kok. Wani no. Kowe ngejak lomba salto. Ayo, Met. Ayo pukul Tang. SPM lho iki. Ayo. Sito boga. Jenenge kowe iki lho. Pendaknya kalau mik kok masih kesetrum iki jane apa nih iki lho. Bocah kok. Wedoh ote. Weh. Ayo tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Wah, persiapan Roko Mas Semar saking Kota Tahu. Sik, rene. Galo oplos. Sik, rene. Mar. Sik, nyun sewu. Nyapa? Anu sone kat mang kok rodok empane kebanteran ngono ya. Lho nyapa? Jajal dilirihne Didik. Ya untiran rodok volumene rodok didek-didek. lah ya, Cek gak banter-banter. Ya. Met, Ah. apa ya iso operator kan lho wis enek dhewe lho. Lho, lah iki Iki pentil, Met. tak kira potensio. Ngawur. Piye si do lomba? Ayo Pak Teng. Salto. Pukul minal aidin Pak Teng. Sauto Oh sih. ya salto sik. Ngene salto yo lek. Ayo persiapan. Tepuk tangan buat Mas Semar. SPM lho nggih. Ayo. Ayo nih. Ya, saltane ambil ya. Ayo nih. Ha. Ya. Sik. Eh. Lek iki
Mar. Jenenge sauto ki sirahe ya diparani nyamburi ora kepengin jagang ngono kuwi kok. Sewu Pak Leri. Sing kedua, sing pertama meng ketok kurang sigra. Iya. Tapi sing keloro ki meng jongore koyo tenan. Kaya tenan berarti wis sigra. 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 Tapi actionmu jongore ki koyo tenan. Loh, kuwi meng action to kuwi, Mang? Action gasmu yo. Saiki ngene met baleni pisan Kas. Baleni pisan Kas. Lah. Wong tulung agung iki nyawer apa ora? Lah kok sawer sing mbok butuhne iki lho. Sing penting awakmu Nyawer joget apa sih. ora? Ngene lho. Ngene, sik. Sampeyan lek jadi iso salto, insyaallah iki lho sing delok sampeyan nembane iki loman-loman. Iya, aku percaya. Iya, Percaya karo aku, Wong talang ki loman-loman. Nah. Ora Wis to. sa insyaallah Fer. Piye? Iki ndasku lara tek. Loh, tenan pokoke loman awake dhewe rezekimu akeh, wis to. Ndak percaya Pak Gak Leri. percaya. Ayo contohnya. Wong nek loman rezekine akeh. Iya. Ayo, buktane lho. SPM lho iki. Satrio Putra Manggolo. Tepuk tangannya mana? Ayo le. Ayo le. Oh, Tepuk tangannya. lah dalah. Ayo tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Oh, Nyapa to mondar Cek. mandak iki? Ditekokne karo penonton sing hadir. Iki Mas Deto ki kok urung sampai enek sing nyawer ki sebabe apa ditekoki? Nyuwun sewu ditekoki Bapak sih. Ibu adik-adik, Mas Deto menika sautone apik napa elek? Hah? Elek. Sing kene ketoke sentimen ya Rebut. Anu tekok tuan rumah, tekok tuan rumah. Elendasmu. Nyuwun sewu Mbak Ling. Mas Deto sautone apik napa elek? Oh, elek yo. iya. Saiki bener to, Men. Api eleke iki sing nilai sing delok. Yo. Ah, saiki Lek iki Mas Yo sing iki bagian iki titik aku wis yakin lek iki muni apik. ayo jajali takoki sik. Deto sautone apik apa elek? Wah, terah elek. Jadi ngene to. Sapa sing muni mau? Lek muni elek anu elek rai. Ada bunga ya nona, bunga melati. Wong tulung agung, ya nona selalu baik hati. Toko tahu ya nona, neng kutha Batu. Masyarakat Sendang, Mas Mar my darling, I love you, Andeja, Andeji Pura. Ngene iki lho kulino. Doyanan karo mik. Bocah ki ngene Mik iki pada lho. di Rene. Bocah ki lek kulino contohnya ombo ngene iki lho. Mik gampang kolu. Dek kapan ke yo ngono iki malam tebir neng musola yo ngono. Piye? Tebir to. Yo. Semar iki. Ha. Aku lak pas dolan neng omahe Semar. Neng musola tebir. Allahu Akbar. Allah. Langsung gegere wong sak RT moro kabeh. Leleken mik. Layak doyan mik iki kita iki. Malah gedeni. Lha wi mik musala kerowak kabeh ya kan gara-gara Semar kuwi to asline iki. Sik, iki acarane apa to Mas Leri? Acarane tasakuran. Tasakuran. Halal bihalal. Halal bihalal. Saking keluarga besar beliau Bapak Nukaji Tuin Ibu Nah, iya. Suliani. Iki wong endi lho iki? Mas Semar, Dalam Mas Amin, Mas Jito, Nggih. wonten ing dalem menika ngrawuhaken bintang tamu. nggih, bintang tamu. Ayo dirawuhke. Sinten bintang Disambut Mas Jito. Oke, Nggih. Ya, Mas, sik ya. piye Iki piye. bintang tamune sapa iki? Bintang tamune. Loh, lha iki ya bintang tamu Mbak Semar iki, Pak. Jaranan, jaranan, jarane, jaran becik. Jaranan, jaranan, jarane, jaran trecik. Sing numpak ndara pei, sing ngiring para mantri. Jrek jrek nong jrek turut juruk. Ya diceluk jenenge bintang tamu niki sapa bocah kok terus mbok sepoti tok. Teng, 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 turu. Bocah nek B2 ya ngene iki, bawur campur budak.
Diceluk to iki. Bintang tamune garek. Kleru. Kowe kleru mit. Kleru. Kowe kleru mit. Kowe mau kamat budrek sino. Saman. Bintang tamune SPM Kowe sampean. kleru mit. Nggak ngerti. Loh, Met, kleru loh. Gambang suling komandang suarane. Tula-tule kapenaunine. Ayo ler. Hei. Oh, Nene. Ayo Mar. Lari lo iki. Ayo, Mar. Ateng benaran. Ayo Mar. Renyohake. Ayo terus, Mar. Lalang katrokan tipung suling segra kandangane. Suara suling Komandang suarane. suarane. Tula-tule kopenaune. Ayo Mar. Ayo Mar. Oh nini mong renyohake barengan kantroka tipung suling segra kandangane. Nah, iki sinambi ngenteni bintang tamu. Ya toh, sik macet neng parkiran. Macet tenan. Macet tenan. Lho wis rawuh. Heh? Wis rawuh apa? Urung, Lho durung. dereng kok. Urung ngono diceluk wis enek disupport ping pindho. Nah. Tak kira lek Urung, sik macet neng parkiran. Sik macet neng kono, neng parkiran kono. sik macet, mangken Oh. terkendala udan mungkin. Ya toh. Dadi awake dhewe nang kene sik atraksi dhisik ae. Ah, atraksi. Karo ngenteni ya. Ya. Heeh. Ayo Pak Ateng, Yo. pukul Pak Ateng. Ayo joget dikepenake sik Ger, bojo bagus. Hoi. Ayo le. Allah Ta'ala yang ngono. Loh. Awas. Ayo. Eh. Oh, eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah. Atraksi cap tayu. Mar, jenenge wong tua iku nek anake goleki. Lah yo, Ku ya diparani dhisik. Ya bener Bet ya, bener ya. Iya bener kok. bintang tamu nih Teng. Sik, Lho jare durung rawuh, jare cek macet ning parkiran. ora. Ngene lho, ngene. Jenenge ning panggung iki yo adewe profesional. Masih yo anake nyeluk yo bodo amat. Ngono lho. Ora tipikal bapak sing ngono kuwi. Lah, alah. Dadi anakku ngene, ya. Terus aku bablas rono. Ya kowe nguntalo ya. Maksudnya ki nyelok aku, ayah, Ayah, ya ngono to. Terus aku moro tak tekoki. Ayah, ku kirimkan doa. Bangka aku. Sik nyapo Diceluk. ayah nyeluk kowe lho nyapo. Diceluk, ya. Aku moro to. Oh. Tak tekoki. Ya boleh. Anu engko video call nang karo penyanyine lek ngono. Cilik kok ngerti penyanyi ya. Ngerti wong anakku. Kulino nyekel mic kok. Sik to iki ndi to, Teng? Penyanyine kowe apa ya SGM gede. SGM. Bah. Piye Mar piye. Mbak. Eh? Reno. Lah Sik to mosok lek nyeluk wanita mosok yo ngono. yo. Sing rada romantis. Nah,
Iya toh. Jajal, Ya paling ora iki ya dirayu apa piye ngono kok. Mbak Rini yo. Matur suwun Gusti pun maringi sing SGM-e gedhi lha. Kuwi to, Mit. Pancene kaya wekku iki. Mbak. Dek jajal dijemput. Celuntet. Ayo diparani dijumuk dipundhut par. Aja mbok awet tok lho. Piye to ki jane? Aku dhisik tau sugih. Heeh, terus Saiki melarat. lho, aku cek kelingan kok, cek ngerti. Iya. Rene. Cek nalika awakmu sugih aku ya ngerti. Iya. Iya. Gudi. Ayo. Ya. Ini Mbak. Iya. Gudi. Kaya geditaan. Omong gedhi ngono ora nyawang weke dhewe. Oh saiki ho depen kuwi. Ora wani Teng, aku ngene iki yo bebas hukum sampe sak tuwa mek. Ora wani mergo wis gak duwe. Heh? Ora wani mergo wis gak duwe. Lho Mas- saiki trimo sak lare yo bangga tak bayar kok banggane. Dobel. Oh, senengane lek tunduk poin jajal Mar. Ya kan wong Kediri. Iki mbak iki asli Tulungagung. Tunjukkan lek kamu iki. Oke. Nah, Mas, paham toh? A minor. Oh, Oke. Biasane lek njaluk aminor ngene iki arep nyanyi. Mas, sak piro Mas? Ya sakmono